Fadil Salim bin Sumer wa Syekh Nawawi Al-Bantani an Allah yaghfir lahum wa sallim wa furihim bi anna Allah yuridu wa bi asrihim wa nurihim wa barakatihim fid din wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah, sifate Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalam dunya lan akhirat, Ar-Rahim tur ing dalam terulas asih ing dalam akhirat belaka. Alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kedue Gusti Allah, sifate Allah Rabbil alamin kang mangirani pira-pira alam kabeh. Wa bihi lan mung kelawan Gusti Allah nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita, nyuwun pitulung ala umuri dunia ing atase pira-pira ala umuri dunia ing atase pira-pira perkara dunya. Nah iki wabihi, ya wabihi nasta'in wabihi cara napa? Cara ilmu balaghah yaiku faedah taksis. Nek faedah taksis iku kudu ana memperkhususkan apa? Mengkhususkan Gusti Allah. Berarti wabihi nasta'in lan hanya kepada Allah saya meminta pertolongan. Nah, itu faedah taksis. Seperti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, seperti itu. Jadi iyyaka hanya kepada Engkau lah, hanya kepada Engkau lah kami menyembah. Ya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, itu faedah taksis namanya. Kalau faedah taksis itu mengkhususkan Gusti Allah. Jadi hanya Allah lah yang saya minta pertolongan. Kalau nggak ada faedah taksis, itu pasti ketika kamu meminta pertolongan pasti ada pertolongan yang lain, ada meminta pertolongan orang lain. Misalkan saya minta orang A, ya, njaluk tulung aku njaluk tulung tukokno apa misalkan. Nah, itu kan nggak ada faedah taksis. Nah, ketika nggak ada faedah taksis, bisa saja ketika kamu nggak bisa saya menyuruh orang lain. Nah, kalau faedah taksis itu pasti mengkhususkan Gusti Allah. Kalau mengkhususkan Gusti Allah itu pasti Allah itu di setiap saat itu pasti bisa. Ya, setiap saat pasti. Jadi sampai jaluk tulung apa wae, waktu apa wae mesti iso. Itu faedah taksis. Jadi wabihi lan mung kelawan Gusti Allah nasta'in nyuwun pitulung sapa kita ala umri dunia ing atase pira-pira perkara dunya wa dini lan pira-pira perkara agama wa sallallahu muga-muga paring rahmat ta'zim sapa Allah wa sallama lan muga-muga paring tambahi keselamatan lan rahmat ta'zim ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sifate Kanjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyina kang dadi pungkasane pira-pira para nabi. Wa alihi lan ing atase pira-pira keluargane Kanjeng Nabi, wa sahbihi lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi ajma'ina halus kabehane. Nah, ciri khas Ahlussunnah wal Jamaah pasti ada ajma'in, ya pasti ada ajma'ina. Nek gak ono ajma'ina, nah itu gak Ahlussunnah wal Jamaah. Dadi nek ana wong kok selawat pidato misalkan kok gak ono salat gak ana ajma'in berarti dudu Ahlussunnah wal Jamaah. Dan ciri Ahlussunnah wal Jamaah itu ana ajma'in. Karena apa? Karena ajma'in itu apa? Karena Ahlussunnah itu apa? Yakin menghormati semua sahabat. Ya, ajma'in mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Enggak seperti aliran Syiah. Nah, Syiah itu hanya mengkhususkan Sayyidina Ali saja, tidak mengakui sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, hanya mengakui Sayyidina Ali saja. Makanya ciri khas Ahlussunnah wal Jamaah itu mengakui semua sahabat, mulai Abu Bakar sampai semua sahabat, ya, sahabat senior dan sahabat junior tetap semua diakui. Nah itu jenis ajma'in. Wala haula lan ora ana daya semingkir. Wala haulan orang dosa minggir ninggalno maksiat iku maujud
Wala haulan ora ana daya sumingkir ninggal maksiat iku maujud, wala kuwatan ora ana kekuatan nglakoni taat iku maujud, illa angin iso nglakoni taat lan angin iso ninggalna maksiat billahi kelawan pitulunge Allah. Billahi kelawan untuk pitulung Gusti Allah. Sifate Allah al-ali kang al-ali kang luhur al-azim kang turmal agung. Dadi makna la haula wala quwata illa billah niku napa setiap sesuatu itu harus kita meyakini semua sesuatu itu pasti kehendak Gusti Allah ya, pasti kehendak Gusti Allah. Sampeyan iso ngaji, sampeyan dikarepno iso ngaji itu pasti untuk pitulungi Gusti Allah, untuk taufike Gusti Allah. Nah, berhubung untuk taufik Gusti Allah mula sampeyan kudu syukur, kudu nyukuri ini sampeyan dikersakno iso ngaji. Aku ya kudu syukur, aku ya dikersakno iso ngaji ngene ya kudu kula syukuri. Ya, cara nyukuri ku piye? Ya, iki cara nyukuri bukan hanya bukan hanya mengucapkan alhamdulillah saja. Jadi syarat syukur ono telu. Jadi bukan hanya hanya mengucapkan alhamdulillah. Dan asyukru bil lisan. Yang pertama itu asyukru bil lisan. Asyukru bil lisan itu mengucapkan alhamdulillah. Terus asyukru bil janan. Berarti syukur kelawan hati ini sampean kudu yakin nih semua perkara yang kamu lakukan, semua perkara yang kamu dapatkan, cek sampean pinter, cerdas, ranking siji, apa wae iku mung Gusti Allah sing ngersakno. Ora kok mung krana belajare sampean, ora mung krana pintere sampean, sagede sampean. Lah iku mung krana Gusti Allah. Jadi harus meyakini al-syukru bil janan. Artinya sampean harus meyakini semua itu kehendak Gusti Allah. Terus yang ketiga itu asyukru bil arkan. Jadi syukur anggota kita harus bisa mensyukuri. Caranya bagaimana? Caranya meningkatkan belajare. Sampean dikersakno iso maca kitab, sampean dikersakno iso paham kitab. Lah, itu harus disyukuri dengan syukur bil arkan. Anggota kamu harus ditampakkan. Caranya bagaimana? Caranya sregep napa ditingkatno belajar sing asale belajare mau piro ya 5 menit 10 menit sampai tingkatno sak jam 2 jam. Nah, seperti itu meningkatkan meningkatkan syukur sampeyan. Mergo sampeyan nyukuri nikmat dikei iso ngaji, dikei iso maca kitab, dikei iso paham kitab. Ayo Mas dulu. Ya, jadi pertama itu la haula wala quwata illa billahil azim. Pokoknya semua itu semua kehendak semua sampean yang Anda dapatkan yang Anda dapatkan cek iso ngaji misalkan sampean dikesak iso ngaji yang ini iku mung Gusti Allah pitulung Gusti Allah untuk taufik Gusti Allah. Jadi alamate wong apik iku apa? Alamate wong apik iku dikersakno napa? Alamate wong disenengi Gusti Allah iku dikersakno apik. Ya dikersakno apik, dikai napa? Dikai paham ilmu agama. Ya hadisnya kan jelas. Man yufaqihu khairan, man yufaqihu bihi khairan yufaqihu fiddin. Ya kan? Barang siapa yang dikehendaki bagus, dikehendaki apik karo Gusti Allah, iku mesti yufaqih, mesti dikai paham agama, yufaqih fiddin, ya pasti dikai paham. Berarti mula nek sampean ngaji, gelem ngaji kok tur paham. Lah berarti sampean dikersakno apik karo Gusti Allah. Ya. Berarti alamate dikersakno apik iku dikai paham agama. Iso ngaji, iso paham, alamate sampean dikersakno apik, ya. Faslun utawi iki kono fasal suwiji rupane fasal arkanul islami utawi pira-pira rukun Islam iku khamsatun iku ana 5. Rupane syahadatun rupane nyekseni an ing sedune kelakuan iku la ilaha iku ora ana pangeran kang patut kang hak disembah illallahu angin rupane Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan yakseni ing sedune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah iku utusane Allah. Dadi rukun Islam yang pertama itu syahadatu alla ilaha illallah, mengucapkan
syahadat. Nah, mengucapkan syahadat itu bagi orang non Islam, bagi orang kafir itu pertama membaca syahadat. Tapi bagi orang yang sudah masuk Islam, pertama ikut sholat baru syahadat. Nanti sholat baru syahadat kan terakhir. Nang tasyahud kan harus ada syahadat, wajib syahadat. Berarti kan pertama sholat baru syahadat. Ini wis Islam, tapi ini khusus orang kafir, khusus non Islam itu syahadat baru sholat. Mergo syarat sholat iku kudu Islam. Wa iqamus sholati lan jumenengake sholat. Wa ita'u zakati lan bayar zakat. Wa shaum Ramadhana lan poso bulan Ramadan. Wa hijjul baiti lan nekani haji. Wa hijjul baiti lan nejo ing wa hijju haji maksudnya napa? Qasdulil bait, qasdulil haji au qasdulil lil umrah. Di wa hijjul baiti lan haji utawa umrah, nejo umrah utawa nejo wis pokoke haji ngono ya. Wa hijjul baiti lan haji ing dalem Baitullah manane Mekah. Sapa man wong istata'a kang mampu sapa man mampu ilahi maring haji apane sabilan apane dalane. Nama sing menapa kita uzak iku masalah. Berarti yang kedua yaitu jumenengange mendirikan salat. Jadi lafaz iqamus shalah, aqama yuqimu iqamatan, ya, mendirikan. Kenapa kok bukan fi'il shalah? Melakukan salat. Kenapa kok iqamus shalah? Bukan af'alus shalah, bukan fi'ilus shalah. Kok iqamus shalah? Karena lafaz iqamus shalah mendirikan itu harus apa ya? Harus sholatnya harus benar-benar mancep. Jenenge mendirikan harus itu mancep. Maksud itu mancep itu ben ora goyang-goyang. Maksudnya berora goyang-goyang. Biasanya nih sholatnya wis mancep, gak goyang-goyang. Biasanya itu sholatnya itu ngerti apa syarat-syaratnya sholat, ngerti syarat rukunnya sholat sing bener ku piye, sujudnya sing bener ku piye, rukuknya sing bener sing piye. Lah ngerti syaratnya ya rukunnya ya ngerti perkara yang membatalkan sholat. Nek wis bener sholatnya, insyaallah napa? Insyaallah sholatnya ini wis bener, wis pasti gak insyaallah wis pasti yo. Pasti wong iku gak ngarah nglakoni keelekan yo. Pasti dawuhe Gusti Allah pasti yo. Dadi dawuhe Gusti Allah nek wong kok napa sholatnya wis bener. Maknane bener ku yo paham napa syarat rukune sholat. Wudune bener napa syaratnya wis bener. Rukune bener, sujudnya bener kabeh. Wis pasti gak mungkin nglakoni keelekan, ya. Gak mungkin nglakoni keelekan. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wis jelas kan? Dadi nang Quran wis kondo, Quran Gusti Allah wis kondo wis pasti. Inna sholata sungguhnya salat. Salat itu inna sholata sungguhnya salat, ya. Tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Itu bisa mencegah keelekan dan kemungkaran. Nek salate sampean bener, iku pasti gak mungkin iso nglakoni napa? Gak mungkin iso nglakoni keelekan. Wis dinapa wis dinas Gusti Allah wis gak mungkin. Dadi nek ana wong kok napa salate khusuk, salate rina wengi, tahajud bendina, duha bendina. Sapa meneh? Wis pokoke salate bendina terus, ya. Tapi nyun sewu naudzubillah ndak gelem nyolongan utawa ngelakoni sing keelekan, ya ngelakoni keelekan. Berarti salate mau durung bener, bukan kok Qur'ane sing salah, tapi salate sing durung bener. Dadi ciri orang salate bener iku didelok napa? Delok sangka kelakuane orang tersebut. Nek wong iku nek isa gelem maksiat, ya isa gelem maksiat. Walaupun jenenge salate sregep, berarti salate gak bener. Berarti karena nasnya Quran nek salate bener iku pasti wonge bener. Terus yang ketiga yaitu membayar zakat. Jadi kewajiban orang Islam itu ketika sudah masuk waktunya, ya. Misalkan sholat diwajibkan ketika masuk
sampean waktu sholat berarti harus wajib ketika sudah masuk waktu sholat. Mau sampean durung duhur sampean wajib sholat duhur apa gak wajib kan? Tidak wajib. Wajibnya apa? Wajibnya sholat duhur ketika sudah masuk waktu duhur. Jadi wajibnya zakat juga demikian sama. Wajibnya zakat juga ketika apa? Ketika sudah mangsani zakat. Ya. Nah, zakat itu ono loro, zakatul abdan, ono zakatul mal. Zakatul mal, zakatul abdan itu koyok salat. Jadi setiap sesuatu likulli syai'in zakatun, setiap sesuatu itu pasti ada zakatnya. Mesti ono zakat. Az-zakat lughatan apa? Tazkiyah, ngersii kotoran itu zakat. Ya, secara lugat itu zakat itu ngersii kotoran. Setiap sesuatu itu pasti ada kotorannya. Ya. Jadi setiap kita urip iki mesti ono maksiate. Mbok iku maksiat mata, maksiat kuping, mesti ono maksiat. Ya, mula nek mesti ono maksiat berarti kudu diresiki dengan zakat. Ya iku apa rupane? Iku rupane apa? Salat. Jadi salat itu sebagai apa? Sebagai zakate abdan ngresiki napa? Kotoran sing kita nglakoni maksiat bendina. Lah. Jadi ditembel, diresiki aku salat. Utawa sing kedua yaitu zakatul fitrah. Zakat fitrah itu juga zakatul abdan. Jadi zakat fitrah bukan zakatul mal, tapi zakatul abdan. Ngresiki apa? Ngresiki posone sampean. Poso iku mesti ana maksiate kan. Walaupun sampean apa jenenge gak makan gak ngombe, ya cah cilik kan iso gak makan gak ngombe tok. Lah, tapi kalau meninggalkan maksiat kan angel ya. Jadi nek poso iku harus ketika sudah sudah masuk waktu Syawal ya. Jadi harus zakat mengeluarkan zakat fitrah. Iku minangka apa? Minangka napa ngresiki posone sampean sing bolong-bolong. Makane sing bolong-bolong ora poso gak. Makane sing posone sampean dienggo maksiat. Iku digawe napa? Digawe zakat fitrah ben posone sampean ku diterima. Syaratnya posone diterima iku zakat fitrah. Zakatul abdan ana loro yaitu salat karo zakat fitrah. Terus ada lagi zakatul amwal, zakat bondo. Zakat bondo itu zakat sing ana nisabe. Kaya misalkan sampean di wedhus di wedhus 40 itu nisab ukurannya wajibnya zakat. Nek sampean ngingon wedhus iku ukurannya 40 wedhus. Nek wis 40 harus mengeluarkan wedhus siji. Lah seperti itu. Nek zakatul tijarah, zakat tijarah itu zakat dagang apa wae. Ketika nek dagang apa wae berarti ketika mongsone setahun duit wis mandeg sekitar tak hitung sekitar 42 juta. Wis mandeg setahun berarti wajib mengeluarkan 2,5%. Ya 2,5%. Wajib itu wajib. Berarti piro? 42 juta dikeluarkan 2,5% ya. Piro iki? Orang juta atau 1,5 juta? Piro? Piro? 42 juta. Diambil 2,5%. Piro? 1,5 juta. 1 juta 200 1 juta piro? Ya sekitar 1,5 juta ya. 1,5 juta ya, sekitar 1,5 juta. Jadi ketika amal tijarah kok mandek setahun, berarti harus mengeluarkan 1,5 juta. Ketika 42 juta, berarti amal tijarah itu sama seperti zakat emas perak podo. Jadi mengeluarkan 2,5%. Disamakan dengan emas perak. Nah, seperti itu ono mongsone zakat ono mongsone. Lah nek gak paham zakat ya piye? Dadi nek wong kok iku mau wong kok durung
belum mendapatkan nisab zakat, berarti orang tersebut tidak wajib mengeluarkan zakat. Cara ilmu tasawuf ya ora kudu orang ngenteni nisab, pokoknya setiap untuk hasil piro ae tetap harus ada zakatnya. Zakatnya berupa sedekah. Lah iki sedekah dianggap napa? Zakat. Ilmu tasawuf. Mergo apa? Mergo prinsip wong tasawuf iku likuli syai'in sedekahun. Itu setiap sesuatu pasti ada zakatnya. Cek sithik, cek akeh, cek memenuhi nisab, cek ora, tetep kudu ngetokno napa? Zakat. Menane zakat itu sedekah. Walaupun enggak wajib, cara ilmu tasawuf wajib. Karena setiap sesuatu pasti ana kotorannya. Mesti ana apa? Kotorane. Mesti ana kotoran. Walaupun enggak mencapai 10 nisab. Innam shadaqatu lil fuqara wal masakin wa bin sabil sak teruse iku Qur'ane. Dikekno wong sing 8 golongan itu. Tapi nek saiki ya paling mau piro mau paling fakir miskin tok, wong loro wong telu lagi ya. Ibnu Sabil. Terus yang kedua itu saum Ramadan, puasa bulan Ramadan. Jadi poso Ramadan sing poso sing wajib harus apa? Wajib bagi orang Islam. Nah, poso itu jadi poso itu ya poso kenapa kok poso itu diwajibkan? Ya, karena apa? Karena poso itu poso itu kanggo ngilangi nafsu, mengurangi nafsu. Ya. Ben takwane sampeyan iku mau meningkat ya. Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu anfiqu minat ya ayyuhalladzina amanu lali la'allakum tattaqun ya kan harus apa ketika kok uang iku mau apa jenenge gelem poso iku mesti ya jadi terakhir la'allakum tattaqun mesti la'alla cara ilmu apa jenenge cara ilmu nahwu itu kan menawa ya kan menawa tapi nek nang ilmu tafsir iku la'alla itu faedahe pasti yo nek ana la'alla nang Quran iku faedahe napa pasti ora kok menawa meneh nek ilmu nahwu kan menawa tapi nek ilmu tafsir beda meneh la'allakum supaya mesti sira kabeh iku tatakun padha takwa mesti takwane sampeyan nek posone bener maksudnya nek posone gak bener yo angel takwone dadi mau padha nek maksude nek wis pasti nek poso niku bener, maksudnya bener iku yo ngerti apa jenenge syarat-syaratnya poso, ngerti perkara sing membatalkan poso iku apa wae. Nah, iku ngerti nek poso niku syarat rukune ngerti, insyaallah poso niku bener. Nek posone bener mesti la'allakum tattaqun. Dadi poso iku ibadah sing paling ikhlas iku poso, yo. Ibadah sing paling ikhlas iku poso. Mergo ora ketok. Yo, sampeyan si A poso, si B gak poso, padha turune. Ngerti sampean? Ndi sing poso, ndi sing ora? Gak ngerti. Ada dua orang sing siji poso, siji ora, padha turune. Sampean ngerti sing ndi sing poso? Kan gak ngerti. Iku mergo ora ketok, ibadah sing paling ikhlas ya poso. Lah nek sing ibadah sing ketok kan potensi gak ikhlas, kaya salat, zakat. Sing ketok-ketok kan potensi gak ikhlas kan. Meskipun ya apa jenenge potensi gak ikhlas karena kelihatan kadang wong salat pengen untuk pujian, pengen untuk napa dipuji wong zakat pengen apa pengen dilem wong. Nah, kan potensi potensi riya kan ada kan. Tapi kalau puasa enggak ada. Wong ra ketok. Sapa sing ngerti wong sing poso? Lah poso iku ibadah sing paling ikhlas mergo ora ketok. Nah, ibadah yang kelihatan kayak sholat, zakat itu potensi apa? Potensi riya, ya potensi ngarep-ngarep. Terus yang terakhir yaitu apa? Haji. Ya ada haji bagi orang yang mampu secara fisik. Ya. Tapi kalau mampu secara amwal, bondo tetap wajib apa? Wajib haji. Jadi ketika mampu secara fisik ya mampu secara amwal. Ada juga mampu secara amwal, secara harta benda tapi tidak mampu secara fisik. Tapi harus tetap wajib nopo? Wajib haji ya. Secara fisik
secara fisik tidak mampu, tapi secara harta benda mampu, tetap wajib. Carane piye? Carane dia apa? Dibadalno wong liya. Misalkan sampean lumpuh, ya lara, duwe dhuwit akeh, nang bank miliaran misalkan. Ya kudune wajib haji tetepan. Tetap wajib haji tapi apa? Tapi dibadalno orang lain. Yo tulung wong sing wis tau haji, ya kowe sing wis tau haji njaluk tulung, aku hajikno kanggo aku. Oleh. Dadi haji dibadali kok oleh. Dadi dibadali njupuk wong, ya mangkon wong haji, ya mangkon wong haji kanggo aku, misal kanggo wong sing lara mau gak apa-apa. Wong badali wong sing mati ya gak apa-apa, apalagi orang sing urip. Jadi ketika ada orang kok tidak mampu secara fisik tapi mampu secara harta benda, maka juga wajib melaksanakan ibadah haji, diwakilkan. Tapi kalau tidak mampu secara amal berarti tidak wajib. Ya gak wajib, so ape dipaksa, aja dipaksa ya. Jadi nek gak mampu ya aja dipaksa. Karena apa? Karena man istata'a ilaihi sabila. Istata'a iku nek wong iku mampu. Faslun utawi iki ana fasal suwiji rupane fasal arkanul imani utawi pira-pira rukun iman iku sitatun iku ana 6. Antuk mina rupane yen to iman sapa sira iman billahi kelawan Gusti Allah. Wa malaikatihi lan pira-pira lan iman kelawan pira-pira malaikat, wa kutubihi lan pira-pira kitab-kitabe Allah, wa rusuli lan pira-pira utusane Allah. Wa bil yaumi lan iman kelawan dina al akhir kang akhir apa yaum. Wa bil qadar lan iman kelawan qadar khairihi rupane baguse qadar wa syarri lan eleke qadar minallahi iman minallahi saking Gusti Allah taala halil maha wujud Allah. Jadi napa iman itu ada 6 syarat iman. Yaitu yang pertama apa? Antuk minu billah. Jadi apakah iman? Ya, apakah iman itu harus percaya saja? Apakah melafadzkan syahadat? Ya pertanyaannya, apakah syarat iman itu apa? Hanya iman fil qalbi atau apa? Atau melafalkan juga melakukan syahadat. Nah itu ada 2 ulama berpendapat syahadat. Kan rukun Islam kan ada syahadat ya kan. Jadi syahadat itu ada yang berpendapat itu syartun minal iman. Ya syartun minal iman. Jadi syaratnya iman kudu maca syahadat. Tapi ada ulama yang lain kondo asy-syahadah ya asy-syahadah syartun minal iman. Kita kan syartun lagi syatrun minal iman. Nah itu apa? Bagian dari iman. Jadi iman itu gak perlu syahadat, yang penting iman itu nang ati. Itu ada 2 pendapat. Lagi sing bener sing iki gak ro ya, wallahu alam. Mergo Abu Thalib pamane Kanjeng Nabi iku iman. Iman nek Kanjeng Nabi iku utusane Gusti Allah. Iman nek ajaran Kanjeng Nabi iku ajaran sing bener. Tapi beliau tidak melafalkan syahadat. Maksud sampean wani pamane Kanjeng Nabi sampean mau arani kafir. Wani to gak? Nah, iya makane walaupun pamane Kanjeng Nabi enggak membaca syahadat tapi dia iman tetap dihukumi iman karena iman iku syatrun minal syahadat iku syatrun minal iman. Itu bagian dari iman. Jadi tetap kita anggap Abu Thalib itu iman. Walaupun beliau tidak melafadzkan syahadat. Karena apa? Karena gengsi. Bosok gengsi itu parah wis. Pokoknya sementing aja gengsi. Apa-apa aja gengsi. Nah, seperti Abu Thalib, kenapa kok enggak membaca syahadat? Karena apa? Karena gengsi atau karena apa? Karena takut bahwa ora roh. Pokoknya enggak melafadzkan syahadat. Jadi yang pertama itu iman billah. Lah kadar iman itu ono akeh ya. Ono kadar iman iku makrifat nang Allah iku
taklid, hanya taklid jari-jari. Iman billah itu mesti iman wujudnya Gusti Allah. Berarti tahu wujudnya Gusti Allah, ma'rifatullah. Berarti awal orang mukallaf itu harus ma'rifatullah. Mungkin kan mungkin kan diterangkan setiap awal orang mukallaf, yang wajib orang mukallaf disinauni, dipelajari harus harus ma'rifatullah, harus mengenal Gusti Allah. Carane piye? Kudu ono carane ya kudu ngaji. Gak ngaji ora ngerti. Gak ngaji gak ngerti. Jadi harus kenal Gusti Allah. Lah carane kenal iku imane wong iku ana kalane iman taklid, ana kalane iman makrifat tenan. Mesti makrifat iku maksudnya makrifat itu ngerti secara ilmu. Yo. Nah, yang pertama iman orang iman yang taklid jari-jari. Gusti Allah ana, percaya Gusti Allah. Jari sapa? Jari wong tuaku, jari kanca-kancaku. Gak ngerti dalile, jenenge imane wong taklid. Yo. Dadi imane sah tapi iman sing maksiat. Dadi imane wong sing taklid iku imane sah, tapi imane iku maksiat. Lah gak maksiat piye wong gak ngerti, wong bodoh. Dadi orang bodoh itu maksiat. Cara Imam Ghazali iku elek-eleke maksiat wong bodoh. Min sayiatil ma'asi al jahlu. Iku nang kitab hikam kitab ihya gak ngerti ya. Dadi lali ya. Dadi nang menurut Imam Ghazali seperti itu. Dadi elek-eleke maksiat itu orang bodoh. Karena apa? Karena wong bodoh iku gak ngerti. Karena nggak tahu hukum. Ketika nggak tahu hukum mesti dianggap maksiat. Nah, elek-eleke wong maksiat iku bodoh. Dadi iku mau iman sing maksiat. Walaupun ngerti, walaupun iman Allah tapi dianggap maksiat. Terus yang kedua itu iman sing ngerti mesti ngerti dalile. Gusti Allah iku wujud. Nah, dalile apa wujud? Dalile iku ana alam semesta. Mbok iku walaupun ngerti secara tafsili atau ijmali. Kudune ya ngerti harus secara tafsili, secara perinci. Wujudnya Allah itu tandanya wujudnya Allah? Tandanya adalah ya sampeyan iku, wujudnya sampeyan iku. Utawa wujudnya napa? Wujudnya alam semesta. Setiap barang sing wujud mesti ana sing mewujudkan. Ya, setiap barang yang wujud mesti ana sing mewujudkan. Enggak mungkin alam semesta ini wujud sendiri, enggak mungkin. Lah, ketika barang sing wujud kok ana sing wujudno, itu ketika barang wujud iku gak lumrah, iku mesti sing wujudno iku sifatnya wajibul wujud. Allah itu wajibul wujud. Jadi sifatnya Allah al-wujud, wajibul wujud, wajib wujudnya. Laukana nek Allah iku mau gak wajibul wujud, lakana hadisan. Jadi ketika Allah itu enggak wajibul wujud, maka Allah itu dianggap sesuatu hal yang baru. Ini sesuatu hal yang baru pasti ada yang menciptakan. Jadi Allah itu ketika dianggap hadis tetap ada yang menciptakan. Nah, berhubung Allah itu wajibul wujud, maka sifatnya itu qidam, dahulu. Jadi Allah wujud qidam. Qidam apa? La awalalahu, enggak ada permulaannya. Enggak ada permulaannya. Wujudnya Allah itu enggak ada permulaannya. Sampai kapan? Sampai qiyamul bin qidam baqa, enggak ada batasnya. Jadi Allah la awalalahu wala akhiralahu, enggak ada awalnya juga enggak ada enggak ada akhirnya. Ya coba pikir, kok iso ya ono barang, kok ono sesuatu gak ono awalnya, gak ono akhirnya. Ya coba pikir, pikirannya sampeyan iku gak tok nang sifat sing qadim. Berarti terbatas, pikiran sampeyan terbatas. Allah ngendikan kalamullah di arsy, kalamullah itu enggak berupa suara, enggak berupa huruf. Jangan dibayangkan, karena akal kita enggak sampai. Nek akal kita enggak sampai, berarti sampean dianggap hadis suatu hal yang baru. Sesuatu hal yang baru ketika kok berubah, ya ketika barang sing wujud kok berubah, pasti ada yang menciptakan. Ya mesti bakal rusak. Kayak dunia iki ya sing asale zamane HP tulit-tulit saiki HP ne jenenge
Android kabeh. Kan zaman berubah kan. Nah, setiap zaman sing berubah mesti bakal rusak. Ya mesti bakal nek zaman iku mau nek barang iku mau iso rusak, berarti barang iku mau pasti apa? Baru. Nek barangnya baru pasti bakal bisa binasa. Ya iku dadi diperinci seperti itu. Nek Gusti Allah kan ora wajibul wujud, enggak bakal rusak karena apa? Karena sifatnya qadim. Nah, jelas ya, nanti iman seperti itu. Nanti harus secara detail, ngerti secara detail seperti itu. Iku iman sing napa? Iman sing sah yo. Sah tenan iman itu. Berarti iman juga pasti ya, pasti orang itu iman itu ono tingkat-tingkatane. Mesti ono tingkat-tingkatane. Kadang iman iso nambah, bisa berkurang. Iman ya apa jenenge ono cabang-cabange. Jadi cabang iman itu nek salah nek ono 72 ya 73. Sampeyan goleki nang muin terakhir. Nadoman lho, nadoman terakhir. Jenenge kitab Tommy Utuhian. Ya nadoman terakhir kan ono cabang iman syubbul iman ada sab'un piroy. 77 lali ya. Nek salah 72 ya sing terakhir berarti apa yang terakhir, cabang iman yang terakhir yaitu paling rendah di cabang iman itu imatatul adza anit thoriq. Ya imatatul adza anit thoriq. Jadi menyingkirkan hal yang bahaya dari jalan raya. Ketika ada jalan raya kok ono bahaya sampean singkirno. Misalkan ono eri sampean singkirno. Ya iku jenenge cabang iman sing pol rendah. Berarti sampean kok ono atine ono iman tenanan. Misalkan ono tangga teles sampean lapi. Nek teles kan biasanya nek ono wong modon ini kan kebreset sampean lapi. Ono dalan, ono rini sampean singkrehno. Lah sesuatu hal-hal yang sepele seperti itu biasanya itu Allah itu ridho. Nek Allah itu ridho, nepaki Allah itu ridho. Ya nepaki Allah ridho karo penggaweane sampean ku mau. Wis pasti sampeyan itu dia apa? Wis dikhususkan karo Gusti Allah pasti sampeyan iku mlebu surga. Dadi ridhone Gusti Allah itu biasane lho ya. Biasane ridhone Gusti Allah iku nepaki hal-hal yang sepele ya biasane. Kebiasaan dadi nek dititeni. Dadi kebiasaane biasane lho ya. Biasane ridhone Gusti Allah nepaki hal-hal melakukan hal-hal yang sepele kaya nyingkreno ri, nyingkreno watu nang dalan. Itu hal-hal sepele kan. Ngerti iku apa jenenge Imam Ghazali. Imam Ghazali iku diridhoni Gusti Allah ya untuk mendapatkan fadilah di akhirat, bukan karena alimnya, bukan karena beliau mengarang kitab, tapi karena apa? Karena membiarkan lalat meminum mangsi ketika ngarang. Beliau ketika ngarang itu kan zaman dulu kan mangsi, ya kan ditutul kan gitu zaman dulu. Nah, ketika ada lalat menclok nang mangsi, beliau membiarkannya. Ketoke kok lalere kok ngelak, sakno, dijarno. Lah, itu kan jarno kan apa jenenge ketika membiarkan alat meminum mangsi, itu kan beliau kan merasa apa? Welas asih. Lah, ketika beliau merasa welas asih, pas delalah nepaki Allah ridho karo sifat Imam Ghazali tersebut. Jadi Imam Ghazali mendapatkan derajat sing agung, derajat sing luhur di akhirat itu bukan karena ngarangi, bukan karena alimnya, tapi karena apa? Karena membiarkan hal yang sepele tadi itu. Nah, hal yang sepele itu karena hal yang sepele. Makanya jangan sampai meremehkan hal-hal yang sepele. Ya, bisa jadi hal-hal yang sepele itu mendapatkan ridhonya Gusti Allah. Nek wis mendapatkan ridhonya Gusti Allah ya wis alamat surgane wis. Enak kan? Nah, ya makanya jangan sampai melakukan meremehkan hal-hal yang sepele. Amriti. Nggih. Terus iki ya wa malaikatihi wa kutubihi. Nah, terus iman pada malaikat. Malaikat sing wajib diketahui ada 10. Akhirnya kan malaikat akeh. Malaikat itu akeh yang wajib diketahui ada 10. Berarti kaya nang iki lho nang akhirul awam itu berarti wajib sampean. Nanti sampean apa itu sakit wajib di apa lho ya wajib itu sifat wajib Allah 20, sifat muhali 20, apa sifat apa jenenge sifatnya Rasul biro wajib Rasul 4, muhali Rasul 4, sifat jaisi Allah 1,
Terus sifat jaise Rasul siji. Ada berapa? 50. Ayo wajib dihafalno sampean enggak hafal ya dosa. Kan karena apa? Wajib lho ya wajib. Terus yang ketiga yaitu iman kitab-kitabnya Allah. Kitab-kitabnya Allah sing digawa para rasul, bukan hanya Quran saja, tapi Taurat, Injil, Zabur itu harus diimani. Sesuatu wahyu yang dibawa Nabi itu wajib diimani. Kalau mengingkari satu kitab saja, sama saja mengingkari semuanya. Sampai iman Quran tapi gak iman Taurat, berarti sampean sama juga mengingkari Al-Quran. Dan setiap mengingkari satu kitabnya Allah satu saja, sama saja mengingkari semua kitab. Ya jelas ya. Terus baru sulihi, terus yang ke berapa ini? Ya. Jadi iman pada apa? Rasul. Ya, Rasul ya iku mau nanti akeh Rasul. Padha ya ketika sampai ngimani satu Rasul tapi gak ngimani Rasul yang lain, enggak orang Islam. Kayak wong Yahudi, iman mau Nabi Musa tok. Ya, wong Yahudi kan iman Nabi Musa tok. Tapi gak ngimani Nabi Muhammad, berarti gak dianggap napa? Islam, gak dianggap iman. Kayak wong Nasrani imane mau Nabi Isa tok, tapi gak ngimani Nabi Muhammad, berarti gak dianggap napa? Gak dianggap Islam, gak dianggap iman, karena kaidahnya itu apa? Kaidahnya itu tidak mengimani satu nabi, satu rasul sama saja tidak mengimani semuanya. Itu kaidahnya. Jelas ya. Terus yang apa? Yang terakhir yaitu apa? Wabil yaumil akhiri. Yang kelima ya, imani hari kiamat, Imani hari kiamat. Yo hari akhir ya mencakup apa jenenge? Ya siksa kubur, pokoknya hal-hal yang gaib, mengimani hal-hal yang gaib. Berarti wabil yaumil akhir yang mengimani apa? Hal-hal yang gaib ya seperti siksa kubur, nikmat kubur, terus apa jenenge ana padang mahsyar, ana apa jenenge timbangan amal. Semuanya sing barang-barang sing gaib wajib diimani. Wabil qadari khairi wa syarrihi minallahi taala. Terus yang terakhir yaitu apa? Yaitu apa? Iman qada dan qadarnya Gusti Allah. Cek elek, cek apik wajib diimani. Yo. Dadi qadare Gusti Allah itu mencakup khairihi wa syarrihi. Ya khairi wa syarrihi. Gusti Allah itu apa jenenge gawe wong iku nglakoni apik, gawe wong nglakoni elek iku sangka Gusti Allah. Tapi kalau ketika sampean nglakoni apik itu menisbatkan dari Allah. Sedangkan ketika nglakoni keelekan jangan sampai menisbatkan keelekan ke Gusti Allah. Ya. Jadi harus menisbatkan ke kita. Nek ngelakoni elek kita nisbatkan ke diri kita. Kalau ngelakoni keapian dinisbatkan ke Gusti. Walaupun hakikate elek apik sing ngersakno Gusti Allah, tetap ketika kita melakukan kejelekan ya tetap kita nisbatkan ke diri kita. Jadi napa? Qur'ane kan jelas ya. Nek sampean nggo sarah sampean sinauni iki lho. Dadi nang Qur'an kan ono. Jadi apa jenenge ma asabakum min musibatin iki lho. Dadi ma asabaka min hasanatin faminallah ya wa ma asabaka min sayatin famin nafsik. Jika ketika ada keapian ya maka wa ma asabaka min hasanatin faminallah maka harus dinisbatkan kepada Allah. Wa ma asabaka min sayatin famin nafsik lho, famin nafsik. Berarti ketika kamu itu melakukan hal-hal yang jelek berarti famin nafsik, berarti harus dinisbatkan ke diri kita. Karena apa? Karena ya gak pantes mosok elek wong sampean sing nglakoni mosok Gusti Allah kok salahno. Nah kan gak pantes. Walaupun secara zahir itu Allah yang menciptakan, tapi Allah yang gak melakukan kan? Allah gak melakukan, sing nglakoni sampean berarti dinisbatkan kepada sampean. Nah, seperti itu. Faslun wallahu a'lam.